Shalom, wilujeng pepanggihan wonten ing renungan sadar dinten Jumat 26 Juni 2026. Kula Pandhita Siti Rokayati saking GKJ Sumber Klasis Kartosuro. Kita badhe ngraos-raosaken sabda pangandikanipun Gusti ingkang kapendhet saking Lukas 17 ayat 50 ingkang mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Saumpama anggone kaluputan marang kowe ngantiya kaping 7 sadina lan kaping 7 uga anggone marani kowe sarta pratela, aku kaduwung, iya kudu kok apura. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang tansah mirengaken lan ngestakaken dawuh haleluya. Ibu bapak, jejer sadar sakmenika kudu kok apura. Gusti Yesus paring piwucal bab ngapunteni dhateng tiyang sanes. Ing Injil Matius 18 ayat 21 dumugi 22, sinerat ngapunteni dhateng sesami ngantos kaping 7 ping 7. Menawi petangan angka pinanggih kaping 5190. Nanging menapa to intinipun ngapunteni dhateng tiyang sanes? Ngapunteni kalepatanipun tiyang sanes ngemu teges sepisan nindakaken pakaryan ingkang dados kersanipun Gusti Yesus. Nulodo Gusti Yesus ingkang sampun ngapunteni kalepatan kita sami. Kaping kalih, mratelakaken kualitasing gesang. Tetiyang ingkang ngapunteni lepatipun tiyang sanes mratelakaken kualitasing gesang ingkang mumpuni. Dene tiyang ingkang dipun apunteni lepatipun dipun bikak kori kualitasing gesang ingkang sae. Kepara dados tiyang mumpuni ugi. Lajeng kaping 3, tetiyang ingkang tumindak apunten ing ngapunten mratelakaken gesang nyata ing karukunan. Saderengipun saged kalampahan gesang ing sesatron, jotaan, nanging candhakipun kagantos ing karukunan, guyub rukun, pasederekan, ugi memitran ingkang rumaket. Gesang ingkang kadunungan Roh Suci, roh karukunan ingkang dadosaken manungsa gesang ing guyub rukun lan pasederekan. Tetiyang ingkang paring pangapunten dhateng tiyang sanes betahaken longgaring manah. Ing madyaning masyarakat wonten tetembungan jembar segarane. Ingkang mratelakaken manahing manungsa ingkang jembar pindha samudra, ingkang saestu wiyar. Tiyang ingkang purun ngapunteni dhateng sesami saestu nggadhahi manah ingkang wiyar pindha samudra. Dados tiyang ingkang sabar, tiyang ingkang kadunungan rohing kasabaran inggih Roh Suci ngapunteni kaping 7 ping 7, boten ateges ngapunteni kaping 5190. Nanging tegesipun ngapunteni tanpa winates kanthi gumolonging manah, tanpa raos grundel ing manah. Mila tiyang ingkang keduwung lan purun ngakeni lepatipun katampiya kanthi gumolonging manah, dipun tampi malih minangka sederek lan gesang guyub rukun. Amin.